Silahkan subscribe dan pencet tombol lonceng untuk update video terbaru. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ra trimo nyata. Umatku udah seneng duwe, alhamdulillah ya nyata. Wah, malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap bae kowe seneng duwe, ngestokno dawuhe Nabi, nah, zaman akhir iku kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Makanya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan عرضت علي أمتي كذا وكذا. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk usul itu pirsa kabeh. Oh, wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti باسمك اللهم. Kalau donga ngaji kok باسمك. باسمك. Kalau ada kiai sangking mangkelnya gitu, "Bu, Bu, tahu doa ini ngaji nopo?" باسمك اللهم أحيا. Nah, ini kan mau ngaji, Pak, nanti kan tidur. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini ku sithik ulama Ya, iku ora malah terusno. Iku fakta to? Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apa? 5%? Apa teman? Gak biasa nih, pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, aku betul sensitif. Gak sopan ini, gak sopan. Latihan bahasa Arab atau latihan tafsir, Yen? Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syarat mufasir kudu ngerti bahasa Arab. Bar ngerti bahasa Arab, ngerti استعمال العرب. Bar iku ngerti balaghah. Terus dukun, terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Lah nggih, saiki nasib Quran digo jimat napa? Sembrono, jung kodhok kualat kan sing nganggo jimat. Kula terangno ya, terus mau mulai kamu وعنده مفاتيح. Ya, sing diarani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah, misalnya itu sing gawa cah dalem atau pembantu. Kuasa ngunci. Oh iya, maksudnya. Ngono iku ulama iku mikir. Oke, ora ulama dari atau mikir. Terus tentang tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu ya masuk akal, karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah. Jadi فتح يفتح فتحا, buka. Terus diikutkan isim alat, مفتاح itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu, rada bener. Uga terusannya ayat itu لا يعلمها. Jadi ini bukan urusan kuasa tapi urusan tahu. Tekem do pejabat, jenenge kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, ora bakas kuasa. Kuasa. Seperti itu elek. Ya, urut ini bakas tahu, bukan bakas. Terusannya ayat لا يعلمها إلا إلا. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu goib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu ra roh umatnya ning zaman akhir. Ya, nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu eh بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir eh بإعلامه, karena dingertikan oleh Allah. Kowe aja kaya aliran saiki. Ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lah kene ya darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi ini setengah-setengah. Kafir musuh goblok gak jadi ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh Goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti, wong tuduhannya wong goblok wae, napa? Tapi masalahnya kowe tak bela-bela ora hafal Quran itu masalahnya. Nggak, beda loh ya. Misalnya gini, kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena بنفسه memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri, Al-Qayyum. Tapi kalau nggak, Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya لتفتحن القسطنطينية, itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu. Itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok itu ora mau nyata gitu. Umatku udah seneng duit, alhamdulillah, ya nyata. Wah, malah susah nak sama rasa seneng duit, kok hadisnya keliru. Anggap baik kowe seneng duit, ngestokno dawuhe Nabi nak zaman akhir iku kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Ya boleh tenan. Ya biasa wae dadi. Kalau kan gak ada kitab Asyrati Alamat Kiamat. Iku sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan, itu sapa? Ya kowe-kowe Quran dimaterikan. Ya kowe-kowe. Terus jaga penampilan tapi gak jaga hati. يراءون الناس kabeh wis penting Penampilan. Penampilan. Ini wis zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah, wis sedekah Rasulullah. Biasa wae. Nah, ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Sing karuan sunnah Nabi, Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Engko Munib gak aman, gak modal. Iya, kowe Munib isi sih kok tuku obat jenggot bar ya. Kon ngapal Quran rawani. Golek sunnah sing gak pati susah. Nah, Nip namani ngapal Quran. Oh, itu paling orisinil loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayar. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo, Mas. Nggih, kebo. Ada sapi kebo ya. Wah. Sebelah sudah angel. Urunan ya, urunan ya. Kan itu. Paling pidato piro? Mbok tuku kebo. Paling tuh magung piro, Mas? Suwe nak kiai cilik ini suwe. Kebo 20 juta, nak kiai cilik manggung piro? Sosok. Sedoso. Kadang mau sangon untuk 500 tok suwe. Nah, aku wong keramat ora usah manggung tetep kuat tuh. Wong keramat wong pidato cepet di. Cepet wong keramat. Sowan. Rungokno ya. Kowe kudu hafal Quran. Jadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas لا يعلمها. Itu maknanya بنفسه apa? بنفسه. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? عالم الغيب. Saya ini zat yang tahu barang gaib. فلا يظهر على غيبه أحدا. Maka barang gaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, إلا من ارتضى من رسول, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan عرضت علي أمتي كذا وكذا. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk usul pirsa kabeh. Wah, wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti باسمك اللهم. Kalau kula donga ngaji kok باسمك. باسمك. Kalau ada kiai saking mangkelnya gitu, "Bu, Bu, tahu doa ini ngaji nopo?" باسمك اللهم أحيا. Nah, ini kan mau ngaji, Pak, nanti kan tidur. Itu Nabi ya pirsa semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sing paling parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sithik, tukang pidato. Biasa, ora usah tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iku piye? Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Tenan. Isi situ. Biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'ilmillah. Napa? Bi'ilam. Bi'ilam. Jadi kalau Allah zuhara lahul amru bi nafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha Mir rasul. Ya, misalnya malaikat Izrail nyawane Toha teperoh kapan mati ini. Lah nek ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Izrail tetap ngerti kapan ngambil Toha. Pas pidato apa ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Izrail ya karena dingerti. Malaikat Mikael. Iku yo ra pati rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca yadkhulun, bagian qiraah yudkholun karena wong mlebu swarga lah ya yudkholun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kowe gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas. Kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas, tapi ki apal mung sitok. Aku apal 30 juz. Nah, kula kok didalili. Ayatnya kan jelas la ya'lamuha illa. Cek terus ora iso ngono. Apa meneh sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling kita apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Itu jelas ada istisna illa man irtadha. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu perso meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nah, kira roh saking gobloke wong, Pak. Perang Badar itu Nabi itu wus aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Napa? Ora kok mungkin kalah, pasti pasti kalah. Dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Ora siap urip tapi Siap mati. Ora kok saiki, mangkat pidato siap panen. Dia itu wong berjuang, itu siap mati. Ya iki ora wis disangoni jadi disebut wabil khusus ya. Wabil khusus Sohibul Fadilah. Padahal ono sing keterusun Sohibul Fadilah wal Karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini. Kan. Tapi sing gajarannya bodoh. Jare Kanjeng Nabi, kowe ora melok perang aku tak berangkat dhewe. La akhrujanna walau wahdi. Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong lima wong telu. Wong perang kok pedange gede. Terus ora masuk akal. Unta sitok itu kan lucu kan. Wes wis lucu tenan. Kowe perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis tuh nggak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah nek santri gremeng biasa wae. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Ora Nabi ini tak bian. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya cek. Cek gremeng. Kan disebut wa id ya'idukumullah Terus ini apa? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Ora seneng banget. Gremeng lho gremeng. Nah, mbok terjemah ra seneng sangat ekstrimen. Sing jelas iku gremeng. يجادلونك في الحق بعدما تبين. Terus كأنما يساقون إلى الموت. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang panen. Dhisik iku jenis berjuang itu mati. Saiki sangu kurang wong gremeng. Wah, iku wis ora لم يجد عرف الجنة. Ora gak bakal untuk ambune apa? Swarga. Nah, gremeng lah, kecuali kayak ikhlas. Sekali gremeng wis tak lapor Pangeran jom mlebu swarga. Protes nak mlebu swarga, cek gremeng. Nah, tapi sahabat justru itu, Gus Hafiz, kelebihannya. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue nih jadi sahabat di biologis tetap ra zina kan apik. Bekar-beker lah, sing penting ora zina. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh. Bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ini menghentikan ini. هذا مصرع أبي جهل وهذا مصرع كذا itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang kafir. Jadi sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah sing nopo? Dan yang disebut pertama itu مصرع أبي جهل. Nopo? مصرع nopo? أبي جهل. Akhirnya wis perang tenang. Nah, perang ning dinggon canom itu penting. Oke, kalau balik-balik canom itu penting. Mulane Quran itu canom penting. إنهم فتية آمنوا. فتية itu jamak napa? فتى. فتى. Canom itu penting. Ya sak muni-muni ku cek nom. Cek brewok, cek muat. Sayangi sunah Rasulnya dia juga brewok itu orang juga. Apale Quran. Iku perang itu wong Ansor, Mas, iku wong nom-nom. Lan canom iku penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ana saudara kembar jenenge Muawwid, iku saudara kembar anake Afro. Afro iku jeneng lanang. Iku ora roh Abu Jahal. Perang iku fokus. Takok Abdullah bin Mas'ud. يا عمي, mulai dhisik wong Arab padha ping Indonesia masih ora dulur lah nak. Luwih sepuh dipanggil apa? Man. عمي. Man. Lek sing jenenge Abu Jahal sing. Lah takok ya, Mbak. Lah kok tok Abu Jahal. بلغني أنه يسب رسول الله كذا وكذا ويؤذي رسول الله. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus فوالله لئن لقيته. Kalau saya ketemu dia, pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rada tua beneran dan cara dene tarung wijal kira-kira ya kalah. Ditutup sampai sapa? Abdul bin Mas'ud. Cak loro cak enom. Iku Abu Jahal diserang, walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya menuso bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku لا يتجاوز ما عده النبي. Kabeh ulama sepakat. Apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya, maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok, itu jelas belum terjadi. Nggih. Ngono lho maksudnya natijah ngono. Paham ya? Nggih. Itu sampai sak matine sak tempatnya nanti Abu Jahal gublingnya ini kene itu disebut. Iku Kanjeng. Lho lah iya, tapi tetep ngertine Nabi ku بإعلام الله. Nah, الله بنفسه. Lah mulane misalnya ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili من ذا الذي يشفع ya ora sambung. Nah, Allah nyafaati بنفسه. Lah nak Nabi nyafaati بإذنه ora kok iku terus nafekno syafaat. Nah, ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalilnya apa? من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Enggak ada syafaat, syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok, masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok ora karuan. Masih langit yang milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Tiga pidato kowe Tuhan. Entuk akeh ya dadi. Saya ikhlasno tenang. Gak usah. Gue receh. Ya. Kene kawulane Pangeran, dadi luwe lancar. Jadi eling-eling ya. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati بنفسه. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetap بإذنه. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalile gak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masih langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di bumi بإذنه. Nanti kalau Allah sudah gak berkenan, ya wes dipateni buak, ya buak cara begitu. Ya sudah, dia seneng mesti buak. Gampang toh ngaji? Paham? Nggih. Gampang toh? Nggih. Nah ya gampang, ono sing bantu ora gampang. Paham ya? Paham. Ya, jadi paham ora paham buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya لا يعلمها إلا هو ya keben, pancen seperti itu بنفسه. Tapi kalau Nabi pirso sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap بإعلامه atau بإذنه. Ya wis disebut apa؟ عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Iku jawaban terus ngendikan فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu tuh, Gus. Wong malaikat mati kuwe go ah, gowo kaya semacam mangkok ya, mungkin cara saiki iku data ya. Data. Data ya, data database sing wong mati ku sapa. Mulai apit paten ijek pidato jos ya. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetap ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya Pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, makanya dia tetap pinter Pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Izrail itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya loh, oke rasa wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok Nabi. Lah Izrail itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Toha itu tenan. Mau balik kok neng kene. Padahal prosedurnya itu tak matikan neng India. Iya. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamunya kok dipentelengi piye? Sohibul Fadilah kok apa? Pentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, wong nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe ku piye to, tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Tau Toha ora paham tuh. Terus wah, akhirnya suwe-suwe iku, Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya Toha iku ngerti malaikat Izrail. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Izrail sampai kelihatan. Kelihatan. Wedi barang roh Izrail wedi. Balik lah wedi tuh, nah Israel wedi, balik lah tetap wedi. Wedi. Wah, akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman, kali ini saja kalau silai angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya mau di India. India. Wah, India seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabut ning kono, tapi kan gak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah Toha kebetulan langsung. Pas. Langsung. Sesuai prosedur. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya bareng peristiwa itu Israel takok, "Lha mau kok ngowah-ngowah, maksud kula niku iskal. Wong diken mendhet teng India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentelengan perkara iskal." Terus tak mau bareng mati takok Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Lah kula wedi. Dari toroke awor aku, wah aman. Perkarane standarnya kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ono ayat وما تدري نفس بأي أرض تموت. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan apa? Ditaukan. Dia ini terima makhluk. Paham ya, jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah لا يعلمها إلا هو itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirso sebagian barang gaib. Tetap sah yang Allah taunya بنفسه, yang selain Allah بإذنه atau بإعلامه. Dong ya jelas ya. Oke. Oh, pinternya ini. Sajane ngaji prai sah. Sudah pinter, oh. Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter, apa? Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kapan? Iki apa-apa, mahasiswa piro, 4 tahun ya? Tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho, di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya, oleh mulang nanti. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njen saya. Ono sing ngaji umur 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit. "Gus, kula koyo wis mati, Gus, tapi aku murid. So nek teng akhirat tak aku, Om." Jadi jelas ya, sajane gampang kok, ngaji ku gampang ya, tapi wow, syaratnya nganggo guru. Mulane من تعلم بلا شيخ فشيخه napa? Setan. Wong maknani لا يعلمها إلا هو terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang gaib ku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utek-tem iku no. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata gaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang gaib meskipun dari dingertikan. Nggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu, kayak tadi ayat di surat apa, jin ya tadi. Surat jin فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu, coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora ya ora. Nah, khataman aku sering do tau. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat salat ini surah wae. Mau apal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji ngene ora mutu. Gak mutu blas. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan ya sing eling Nabi بوقار وسكينة anteng. Ya tapi timbang ra jawab ya tak balik. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ora jelas. Sele sele. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku? Sing biasa nyenggai. Piye jek piye nek sing biasa ngomong. Wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo? Seru wae, diloroi jare gedeng selawat didukung, mosok ana redaksi selawat ngono. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin Kanjeng Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh, Nabi wis pokoke بالمؤمنين رءوف رحيم. Sakeh welas, wong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Sekarang Kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya meneh apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben cung ben. Wong isane nguyah ning. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat omong-omongan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki padha desane dijawab. Kula saking mriki, oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk Munib ngono. Munib mirip kan wedi Nabi, Kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi rene, "Jong, wong desa dia jong, إن هذه الصلاة مناجاة ومصافحة." Wong salat iku bebisikan ambek Pangeran. Jadi salat iku hubungane mbek Pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek Pangeran wae. Terus لا يصلح فيها كلام آدمي, berhubung salat iku momen omongan mbek Pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe iku langsung desa malah golek muni. Yo ngono nak ngajari ra koyo muni. Dadi wong desa dipek menang ini. فوالله ما وجدت معلما أحسن من رسول الله. فوالله ما انتهرني ولا برني. Demi Pangeran, Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya, tidak ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin urip wasem. Jadi Nabi itu kayak apa? Dia oleh istilahnya sholat itu sederhana. إن هذه الصلاة مناجاة. Sholat itu cuma ya omongan itu mbek Pangeran wae. Ya ora usah omongan mbek liyane. Nah, terus ulama fikih berdebat ini, nah ini senengane wong-wong ekstrim. Kan gak ada riwayat orang tadi disuruh qodho. Itu debat. Oh, qodho enggak? Nah, wong wong kaya aku kan wong wong moderat. Kayak ora ana riwayat kon qodho. Wong قريب عهد بالإسلام. Lah jarang fikih wajib qodho. Lah kowe nabi tapi yo ora ana riwayat qodho kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngandani santai. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, Mas. Wis parah parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong wong Arabi. Nah, wis kudu sabar ya wong Arabi. Wong desa itu kan gak iso mikir. Tapi karepe akeh. Sekunane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Karepe akeh. Ratan rusak jare. Soalnya pemerintah ratan rusak dibarno. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dia tau bayar pajak? Dia ora tau mikir. Tapi pantes, enaknya kan pantes. Lagi ini kadung kiai, apa ngono kan gak pantes. Apa main protes pemerintah lho kok bayar pajak kok. Amen apa? Caranya rusak. Protes. Pantes protes aku kula, kula di mobil bayar pajak terus. Nah, kowe protes atas nama apa? Sepeda motor mau blong. Kok gremeng ratan elek iku terus piye? Ora ditangkep polisi wis apik. Wis untung, wis sing syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kecolongan, Mas, kok pedotan, Mas. Ngono apal kabeh. Ini sak Indonesia ngono kok. Iku cara polisi tegas iku gak sedeng, Mas, kantor polisi. Boten. Gak sedeng ya? Ngawat. Gak sedeng ya? Sa Indonesia apa? Sa Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji. Iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikiran wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amen bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti iku bakas iku engko sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ya rapati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi ya tetep rapati berkenan. Makanya saya tadi Rebo kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kon ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sama koron sial. Cara ketemu Nabi Muhammad aman deh, Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan gitu, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan, langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dekne lughatan, minta Hujan. hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ora perlu ngono wis mandi. Dari Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok wis mandi, masalah kita. BBC bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wayahe jadi jalwi kan nang wayahe iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo pancene cara falak wis wayahe apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lah. Iku istisqa dake yo jenenge. Nak kula jarang nate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya Ibang Ramadi isin wis ora. Terus meneh kadang-kadang apa gawe kering panjang iku ya hukuman, kadang ya rezekeni. Wong pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate teng mriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul. Diwil gawat. Ya tapi ini ki mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing duwe donya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah, akhirnya udan, mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh, aku mungkin apa kurang adab, apa piye kok malah udan nganti seminggu. Nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki yo ora kok insaf malah mendingan ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Lu malah nyalahno meneh iki. Wong desa. Wes wong desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong sih, اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والأودية والأشجار. Nabi, ya Allah, sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhalekno udan? Udan itu dikongkon. Iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi iku iso ngelola emosi ini. Iso wong desa. Sahabat liya ngerti, wah, Nabi kemarin donga ra pati berkenan, mulane dadi ning ngene. Nek sing akabir sahabat malah, wah, iki bahaya iki. Wong desa gak marah, diparani nek suwante. هلكت الأموال sakniki gara bos. Nuto. Nuto ya nuto. Habis kena bedui resah. Ampun, ampun tenan. Mulane ana ayat الأعراب أشد كفرا ونفاقا. Wong desa iku pantes iku wangkok. Ya tapi apike ya ngono. Wong desa entek dasinan yo lucu. Ayo misalnya wong ape matun terus dasinan terus biasa, is Pangeran ngersakno. Dadi eling-eling ya. Kula suwun enak ngaji Quran itu lewat ulama, sehingga ayat لا يعلمها إلا هو itu tidak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dingertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dingertikan ya beliau tentu tidak tahu. Karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa, ya banyak yang dinger. Masuk Nabi cerita, so akhir zaman ini ku sidik ulama. Hasil kutuba. Ya, iku ora melok terusno. Iku fakta toh. Fakta. Banget fakta nih, ora terima fakta, banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono, Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih, piro nih? 5% itu apa? 5%? Apa temen? Gak biasa nih. Pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksudnya sing. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, harus kita urusan situ. Gak sopan mereka, gak sopan. Akhlaknya gak itu. Arobi ya. Jadi wong desa mulai dhisik wis ngono. Mulai malaikat wis ngadepi wong desa iki ya seru hebat. Yes, tapi Pangeran gak gitu. Jadi napa? Mulane ana pepatah ning arep من بدا جفا. Agar wong desa iku Angkot. Wah.